ayo bareng nimas anetepi wajib sito asih matur sembah nuwun Mas Taslim. Yo nduk langgame karo lenggah wae ben kaya sinden klasik. Nggih mbuktekne nadyanto sampeyan ki kulinane joget karo ngadeg, nyatane nembang karo lenggah ya iso. Padha karo ibumu Kesi kae, karo ngadeg iso, karo lungguh ya iso. Ayo. Le nembang. Nana aku kang setya satu Matur nuwun wilujeng Niskala genduk niken wis ngaturake setya tuhu ya Mak. Ya dikutang-kutang so yen Mbak Niken ketemu jodoh entuk priya sing bener-bener setya tuhu karo panjenengane. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi. Ing atase mangkate ya pancen saka sinden jaman isih cilik sik TK mbiyen senengane ya nyinden mula bareng kon nyinden karo lenggah ngangge gelungan sing luwese kaya ngono, sandangan sing kewese kaya ngono, ya tetep mrabu malah ketok wibawa. Ayo, aurane ketok. Padha karo Mbak Tuti.